Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten nggih Lur, ampun kesupen niki woro-woro padatan saking Paksiwan kagem panjenengan sedaya nggih Lur. Khususipun warga masyarakat Kota Kaliwedi lan sekitaripun lan pada umume. Monggo Lur, dinten niki dinten Senin nggih Senin manis nggih Lur. Pasar wonten pasar Desa Kaliwedi saweg pasaran saweg manisan Lur. Napa-napa wonten monggo sing badhe ngersakaken beceran komplit nggih. Pak Haji Toat hadir niku seperti biasa. Stok telur masih ada Lur, terus minyak curah, minyak paket, rokok, panganan kletikan garingan ana Lur ya. Oke, Pak Sugeng juga pinian nggih hadir ya. Terus Ibu Mudah bakul ayam, Pak Irawan bakul gaman hadir ya Lur. Tahu Ibu Tina hadir ya, juga Pak Timan nggih. Dagangan komplit kacang tua-tua Lur nggih Lur. Nang gone Pak Diman nggih. Sepira sekilo Pak Diman? 15.000 kacang tua-tua banget nggih. Ngene milih dewek nang gone Pak Diman nggih. Ibu Ngaisa sekang Kota Randegan juga hadir merah-mernik nggih Lur. Ya, kayak gedele Lur, aos-aos banget nggih. Ana nggih nang ngene Ibu Ngaisa nggih Kang Kota Randegan. Pak Munir bakul klambi anyar juga hadir Lur. Ya, Pak Syahrul bakul tahu hadir Lur nggih. Ya, tahu kuning ya Lur. Ngene sing ora ana getih nggih. Ya langsung dipangan. Ya, Mbah Boyem juga hadir, pecel lontong, butur mini, lapis ya Lur hadir. Pak Triyono hadir. Kacangnya Lur tua-tua banget Lur. Ya, Ibu Rawan bakul pecel lontong, rempeyek lan sapatunggalane. Ya Lur, iwak laut ya Lur. Mangga sing badhe ngersakaken iwak laut ya Lur, apa-apana keranjangan kurang gede, kacangan, terus ya mereng-mereng gameh cair patin Lur. Oke, Ibu Puji sudah hadir. Pak Marno dagangannya wis lodang lading. Bakul tempe nggih. Tempe Lur. Tempe sing dawa sing amba tinggal pilih Lur. Ya. Ngene nggih jajanan bakso. Ibu Kolia bojone Pak Tarto juga hadir Lur. Bokar pada pesen-pesen bakso maring Bu Kolia baik ya. Wah, jamaring dende. Gesek Lur, iwak garingan nggih. Iwak garingan, menek-menek apa-apana, teri, gesek, yo, layur, apa-apana ya Lur. Juga pecel dan juga bubur. Bubur benyek Lur. Sing lanang dadi bakul plastik, selamat. Sing wadon dadi bakul bubur benyek Lur. Nggih ngene mbok arep dadi ora karik, ngene nggih. Tapi ya angger kowe ya di kowe ya Lur, bar ngomrakare tanggung jawab. Sing kirane plastiknya rusak sebungkusnya 5.000 ya dadi bayar 50.000 Lur. Ya mumpung nak kenang pasal ngene. Lur. Ini ada macam bahan orang pulsa. Bubur benyek Lur. Iya, Mas. Oh ya Lur. Ya oke, matur nuwun ya. Terima kasih. Ya. Oke ya Lur. Ngene nggih. Oke merapat. Ya Lur, merapat. Bubur benyek, plastik resek, plastik bening, plastik ya ana Lur. Oke, terima kasih matur nuwun saking Paksiwan manisan ge ya Lur. Merak mereka kakek banget apa-apa nak ya Lur. Oke, terima kasih matur nuwun.